Pinarso ingkang kinasih. Kawula Sri Wuryaningsih saking GKJ Kanaan Klasis Jakarta bagian Barat. Kepareng badhe maosaken renungan Sabdo Winedhar Sinode GKJ dinten Rebo 21 Maret taun 2023. Kaserat dening Bapa Pandhita Bintoro saking GKJ Meranggen Demak. Pamaosing kitab suci saking Yesaya 60 ayat 17 dumugi 21, Jabur 1:6, Matius 9 ayat 17 dumugi 3:9 kanthi jejer amung pracaya. Kapetik saking Matius 9 ayat 18 ingkang mekaten suraosipun. Bareng Gusti Yesus wis lumebet ing dalem, wong wuta mau padha ngadep ing ngarsane. Tumuli padha timbah pangandikane dening Gusti Yesus. Apa kowe padha ngandel yen aku bisa nindakake mangkono? Atur wangsulane. Inggih Gusti, kawula sami pitados. Pasamuan ingkang kinasih. Durung suwe iki akeh kedadian wong-wong kang padha dadi korban bisnis online. Becik iku arisan online, pinjaman online, utawa investasi online. Wong-wong kang dadi korban nalika ditakoni, kenapa kok nganti bisa percaya lan kapusan? Roto-roto wangsulane amarga diiming-imingi bathi akeh ing wektu kang ora suwe banjur bisa percaya ngono wae. Kapitunane ora mung puluhan yuta nanging ana kang tekan atusan yuta. Bisane oleh padha kapusan amarga kang apus-apus sajak ditayani banget. Dadine para korban ya mung manut lan percaya wae. Kamangka duit kang ilang iku duit simpenan utawa cadangan urip besuke. Becik iku kanggo waraget sekolah utawa cawis-cawis mangsa pensiun. Salong kang kapusan iku duite oleh utang. Pancen kami tega temenan oleh apus-apus. Dupeh wis dipercaya, banjur diselewengake. Lelawanan banget karo Gusti Yesus ing Injil Matius 9 ayat 18. Sanadyan padha ing babagan percaya, ananging sing percaya Gusti ora bakal kapusan. Lan Gusti ora bakal njlomprongake. Kaya kang dialami wong wuta sak kloron nalika didangu Gusti. Apa kowe padha ngandel yen aku bisa nindakake mangkono? Tanpa tido-tido lan mantep mangsuli. Atur wangsulane. Inggih Gusti, kawula sami pitados. Sanalika banjur bisa ndeleng maneh. Gusti Yesus iku kagungan pangwaos bab dalaning urip manungsa. Klebu wong wuta sak loron kang maune ora bisa ndeleng. Saikine wis ndeleng maneh. Ana owah-owahan gedhe marang uripe wong wuta loro mau. Awit Gusti nresnani lan Gusti kagungan rancangan kang endah tumrap uripe wong wuta mau. Semono uga Gusti uga kagungan pangwaos marang uripe awake dhewe kabeh. Gusti mirsa lelakone uripe awake dhewe lan uga sumadyo nresnani
mitulungi nalika kita nandang mawerno-werno karupekan. Nanging sing baku, opo awake dhewe ngandel menawa Gusti saestu njurungi lan mitulungi gesang kita. Pasamuan ingkang kinasih, sumangga kita pungkasi pepanggihan kita kanthi ndedonga. Mugi kita saged nindakaken sabdanipun Gusti. Duh Gusti ingkang Maha Kuwaos, kawula ngaturaken panuwun syukur dene lumantar lelampahan tiyang buta kekalih ingkang sampun paduka waluyaaken saengga saged ningali malih paduka kiyataken manah saha kapitadosan kawula. Mugi ing sedaya karupekan ingkang kawula lampahi, kawula kasagedna kenceng ing tekad namung pitados dumateng kuwaos saha pitulungan paduka. Kawula pasrahaken diri kawula, rakyat saha sanak sedherek kawula ing pundi papan panggenanipun. Mugi paduka berkahi saha kasagedna nindakaken ayahan sarto paladosan kanthi kebak ing kabingahan. Sedaya pandonga menika kawula aturaken lumantar asmanipun Gusti kawula Yesus Kristus. Amin.